Iblis lanat. Panas main jajaran sukertaning bawono nantang karo Nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kelaring jakate semeng rembulan balas. Wirambala Dewa ayo nantang karo Nata Mandura balas. Menungso ora tatanan. Wis jelek nyawang kelaring jakate semeng rembulan. Nyidam terbelo kowe nantang karo Baladewa. Apa niki sing tak karepke? Kowe sing wani gendak sikara karo Wirambala Dewa. Apa Nalindra ora ngerti tata krama? Apa Nalindra ora ngerti unggah-ungguh? Ing atase aku dayuh didugang nganti kontal saka pendhapa negara Indrawati. Kowe wong kang ora ngerti tata krama, wong perang ora nganggo tata krama. Wong perang kirane wani karo ora wani. Nek pancen kowe wani ayo ngadatamu. Yen pancen kowe ora wani minggat saka negara Indrawati, ora usah ngame-ame Wara Sembadra. Aku bakal njaluk Wara Sembadra. Tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat dubrak tukak. Aku boko mate. Wah! Ayo! Matno sastra cendramu, wateng naji Jaya Jaya, sauta ngarep tekeni mburi ayo, kurang gaman bedat yo, kurang bolong kene, ampian wong Jawa, rebutan kencan mati, ora lakon mati Tribulana triacat topo. Waduh. Mati bareng Baladewa, jaluk modal karo piye kowe? Modal. Mati aku mungsuh Baladewa ora entuk papan kok. Mati aku. Sabar sareh. Mboten sah bengok-bengok ndak malah konangan wong Ndrawati. Wah edan. Wah ratu galake ora umum. Aku ora dineinggon. Ngantem pisan pindho malah diunek-unekke didugangi raiku dijotosi raiku. Mati aku kok. Aku slametno kok. Niki pun kula slametke. Tenang. Sareh. Iki nanti. Niki teng jugangan. Loh. Ratu kok ndekem ning jugangan pun to. Waton slamet. Nek mboten kula slametke sampean remuk mungsuh Baladewa. Ayo. Mati aku. Wah, wong kok kaya ngono. Perang kok muring-muring sak penake dhewe. Mongko sikile ndugangi tangane ngantemi cangkeme ngunek-unekke kaya ngene piye? Nggih niku watake Baladewa ngoten niku. Edan. Ampun seru-seru. Nek nganti konangan wong Ndrawati remuk niki kula karo sampeyan jegur teng jugangan. Aduh. Sareh. Aduh. Bilong piye bilong? Duka ora ngurusi bilung sing wabaku kula nyelametke sampeyan. Aduh ati. Do nendi ya? Udan-udan kok do klitian. Mbok yo ngeyup gak. Lah kae bilung kae. Wene ana tandha men melu rene. Nggih. Ora weruh wong kula karo sampeyan teng kedukan lemah kaya ngeten. Dan nang kene. Lamit. Piye lho? Wah, rame tenan. Ratu Gustimu ngamuk sencake dicokot, Udawa dicokot, lah dalah konangan Baladewa. Dunek-unekke kowe jelek nyawang gelaring jagat. Brul. Wah, seneng banget aku ndelok. Ratu Gustine kalah kok malah seneng. Ya ben kandhani ngeyel kok mbok mudar mbok men. Sareh aja seru-seru ndak malah konangan wong Ndrawati. Setyaki wonten timbalan. Ratu mau tak ajari lang tak kedhepe iki. Sajae ndelik lho iki. Goleki ngestaken dawuh. Udawa wonten timbalan. Goleki ngestaken dawuh. Ora nyoro lho. Anteng lho. Konangan udah. Sopo? Setyaki. Kaya ilang ora tak kedhepake ya.
ora katon menungsane. Sapa Lung? Udawa. Setyaki meneh saya deres. Heeh. Udawa saya deres. Heeh. Lah iya. Ketemu lah Setyaki, mboten. Edan marus maning jajaran lah kok dadi ilang. Kula piyambake mboten mangertos. Kaco iki gak kaco. Kok ora keslomot. Wis ngerti kok aku kok. Udawa kok udan-udan kok udut. Aneh-aneh ora. Ora ketemu nalar to kuwi ya wis mlebes ket mau to. Ha iya. Rumangsaku kok werna-werna wae. Lah terus piye iki? Melayu wae, Gok. Melayu wae. Kresna rung liwat ki. Ya iso ben ora liwat ya ben Kresna ora usah dikon liwat. Kaya ngene kanane kok dadak akon Kresna liwat barang. Monggo Gusti. Liwat ndi kok mlebet ngalaske mawon mlajar.